Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ibu asmanipun sinten? Bibit. Bibit. Asli asmane Bibit. Bu Bibit. Mboten enten tambahane. Mboten. Bibit napa, Bu? Bibit Unggul. Oh, Bibit Unggul, nggih, nggih. Bu Bibit Unggul. Dalemipun pundi alamate? Geneng. Asli Geneng. Nggih. RT pinten? RT 6 RW 1. RT 6 RW 1. Ibu rutin nderekaken muslimatan kok damel seragam muslimat. Nggih, kadang-kadang nderek, kadang-kadang mboten. Kenging nopo kok ngangge kadang-kadang? Nggih, nek mboten sibuk, Pak. Sibuk nopo? Kula jualan, jualan dagang jajanan teng pasar Sido Makmur Blora. Oh, jualan jajanan. Lah nggih sebulan sekali dari akan muslimatan kan tambah barokah mangke jualane. Nggih. Mbon nggih. Remen mboten gadah bupati beliau? Remen sangat. Asmane Pak Bupati sinten? Bapak Haji Arif Rohman. Garwane Pak Bupati asmane sinten? Ayo. Pokoknya nek ngerti 500.000. Lek gak ngerti dikurangi. Ayo. Sinten? Bu Ain, Aini. Bu Aini, pokoknya eling-eling Aini ya, Aini, Aini ya, Aini. Wakil calon wakil bupatine Pak Arif asmane lengkap sinten? Sulistyo, Sulistyorini. Ngarepe saderenge Sulistyorini ayo. Siti Sulistyorini. Siti Siti. Sri Sri Sulistyorini. Sulistyorini. Ngono kok. Ayo yang lain diem, yang lain diem. Sholawat kesukaane Pak Bupati, sholawat apa? Sholawat Nariyah. Nariyah, apal ndak? Apal. Ayo baca, yang lain diem. Allahumma salli ala Muhammad. Salli alaih. Allahumma salli salatan kamilatan wa salim salaman taman ala sayyidina Barang. Muhammadin iladi tan halo bihil okado wadang fariju bihil korabo watukogo bihil hawaiju watunelo bihirang waibu wa husnul khawatimi wa yustaskol ghamamu biwajihil karim wa ala alihi wa sabihi fi kulli lamhatiu wa nafasin wa nafasin bi adadi kuli maklumilah. Masya Allah, ibu betul-betul khusyuk, langsung doakan Pak Bupati, ayo. Semoga Bapak Bupati sehat selalu, rezekinya lancar, berkelanjutan menjadi bupati lagi. Amin, Masya Allah. Bernariyah bareng-bareng didongakne khusyuk ngene Mas. Ngene Mas. Alah sik. Iki gak sampean kabeh burini maringi. Mas Arif maringi separo edang ambek aku. Kula remen niki wau mantun sholawat nariyah bareng-bareng ada waktu qadha bihil hawaid. Allah akan mengijabah hajat-hajatnya kita semua, khususnya hajatnya Pak Bupati sama Bu Rini. Masya Allah, kayak jenengan khusyuk, tak paringi. Ya Allah, ciloroh, teluh, papat, limo, enam, pitu. Pitung atus. Kirang boten? Kirang boten? Tergantung abah. Oh, tergantung abah? Tak tambahin sarung, sarungnya siapa? Tapi
mangga. Ayo, kata-kata sing apik. Sarung mangga, ayo. Sarung mangga luar biasa. Gak sarung mangga, gak bahaya ta. Aha. Sarung mangga luar biasa, apalagi isinya. Nah, tambah 300. Nah, 1 juta iki. Ayo, kek matur suwun ten Pak Bupati kali burini. Matur suwun. Alhamdulillah rabbil alamin. Matur suwun Bapak Bupati kali burini. Nggih, donga kula ngantos makaten kala mugi-mugi Bapak Bupati berkelanjutan memimpin berolah. Amin, amin, amin. Masya Allah. Hun, matur suwun. Ganti iki paring ne ibuke. Ayo, Nek, Nek, Bu. Ayo ganti. Ayo, Bu. Ayo monggo salam Ibu, salam. Wes oleh 1 juta karo sarung. Anak-anak diam. Ayo Ibu salam dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Asmanipun sinten Ibu? Nama saya Siti Marliah. Marliah? Marliah. Dalemipun pundi? Rapah Bang Sri. Oh, Bang Sri. Kecamatan Jepon. Jepon. Kabupaten Blora. Pak lurahe namine sinten? Pak Laga Kusuma. Pak Lada hadir napa mboten? Pak lurahe jenengan hadir napa mboten? Oh, hadir. Jenengan remen mboten gadah lurah nika? Remen banget. Sae. Satu serah. Tukang bantu rakyate, Pak. Dalem yang bantu sing mboten sing kesusahan dibantu. Masya Allah, suka bantu rakyate, suka bantu sing kesusahan nggih. Sampun pinten periode dados lurah? Setunggal. Oh, nembe setunggal. Dongake mungkin-mungkin benjang dados lurah malih nggih. Nggih, muga-muga Pak Lurah dados lurah malih. Masya Allah Pak Lurah. Loh, iki bonus geng Pak Lurah. 300 lho wesan. Sampun 200 aku 100. Maklar kok. Durung tak kono. Pak Lurah, muga-muga diparingi sehat wal afiat, diparingi turunan yang salehah, saleh-salehah. Ah, remen mboten gadah Bupati Pak Arif. Remen sanget. Harapane kegiatane selawatan, remen banget. Remen banget. Muga-muga dados Bupati malih. Amin, masyaallah. Kali burini muga-muga nggih dadi wakil bupati. Nggih, amin. Mugi paring selamat wilujeng, mboten wonten masalah napa-napa. Amin, selamat wilujeng lancar, pintere ngerayu. Ngerti meneh aku nggawa duit. Mboten, Pak. Ayo. Jenengan saged selawatan mboten? Saged. Selawat napa? Selawat Dibak. Oh, selawat Dibak. Ayo jajal. Selawat Dibak. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Shalli wa sallim ala ya Rasulullah salamun alaik. Ya Mas, ibu-ibu Blora top. Rotel alami ya uhelan cuti wal karami. Ternyata ibu-ibu Blora ini ku pinter-pinter dibaan, pinter-pinter selawatan. Rasulullah salamun ali ya Rabbi. Sik, sup, lagu asline saiki sifate ayo. Sifate murid ingkang bagus iku lima diamal terus kang diheng iku husnudan marang guru. Ampun cekap, pun gadah wayah dereng. Sampun gadah putu nopo dereng. Pinten putune?
sekawan. Lho, putu papat e sik tahese ngene suarane. Masya Allah, derek muslimatan mboten? Derek. Derek nggih. Kagungan-kagungan seragam muslimatan. Gadah, Pak. Enggak, derek grup solawatan mboten? Nggih. Napa namine grup solawatane jenengan? Nik. Pak. Napa? Selawate Pak Arif. Oh, selawate Pak Arif. Berarti grup selawate jenengan niku binaane Pak Arif. Nggih. Yeah. Walah. Iki anggotane jenengan iki, Mas. Masyaallah, nggih niku salah satu kelebihane Pak Bupati niku. Dadi di mana-mana bentuk grup selawat, terus berusaha damel madrasah, madrasah-madrasah tinggalan beliau. Iya ya wes, tak paringi. Waktune lho serang ngatasi. Nah, 1 2 3. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Masyaallah. Apa no? Lho, saya tambah meneh. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. 5 6 7 8 9 10. Saman ra gelem maju. Terima ngene tok e 1 juta. Terima kasih sedaya mawon. Tambah 300.000. Nih sarunge. Sarung mangga. Ayo kata-kata se. Sarung mangga, sarung cap. Sarungnya Abah Angga. Abah Angga. Karung mangga, karung enggak pakai sarung mangga plekok ah. Kalau enggak pakai sarung mangga pekok ah. Oh no. Bapaknya terus saya sugeng toh. Wau sad teng mriki. Sadean. Mboten teng beran wau sadean. Oh sing teng mriku sadean bapaknya. Nggih teng mriki. Sing mriki. Pun telas. Oh pun telas lho berkah. Nggih. Bapaknya sarungnya ya cap mangga. Mboten gadah. Sarungnya. Sarungnya opo? Sarungnya niku diparingi saking kabupaten. Oh, sarungnya diparingi ke kabupaten. Jadi sarungan ngenteni dikai nggih. Lah mboten nenteng dikai berarti ning omah ya ora sarungan berarti. Eh, kano sarung ngono bojomu. Wis. Eh, tak paringi loro kano bojomu nggo sarungan. Sarung mangga. Wis. Nanggo engko bumi. Lho mesti to waktune mboten nyekapi jenengan bareng sholat asar kok. Ijin gurine Mas Arif, Pak Camat. Iki Pak Camat atau Pak Lurah sing ngendi mau? Pak Lurah kali Pak Camat, nanggo engko bumi. Lungus wedale mboten nyekapi. Kula nyuwun ngapunten, wis muga-muga kabeh maslahah manfaat barokah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina 'adzaban